Selamat malam, selamat berjumpa dengan kami, seniman seniwati dari Sanggar Seni Barong, Singo Sari Budoyo, pimpinan Dr. Subagio Sri Utomo dari Kelurahan Ngawen, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Blora. Yang pada kesempatan malam kali ini, Singo Sari Budoyo akan mempersembahkan kesenian Barongan Blora dengan penggalan cerita dengan judul Geger Alas Wengker, yang mengisahkan tentang terjadinya perang utusan dari kerajaan Bantarangin, yaitu Patih Pujonggo Anom Pujonggo Arum bersama prajurit berkuda melawan utusan dari kerajaan Jenggala, yaitu Joko Lodro sebagai senopati perang dari kerajaan Jenggala bersama Kilurah Loyontoko, Wungsur Untup dan Mbok Gaina. Peperangan ini terjadi karena mereka memperebutkan binatang yang berupa harimau besar atau lebih dikenal dengan sebutan macan gembong yang bernama Gembong Amijoyo, untuk dijadikan mas kawin yang diminta oleh Dewi Sekartaji ketika dilamar oleh Prabu Klonosewandono Raja Bantarangin dan Panji Asmoro Bangun dari kerajaan Jenggala. Para hadirin, bagaimanakah kisah selengkapnya? Inilah persembahan dari kami, Singo Sari Budoyo, Geger Alas Wengker. Luwung-luwung langit ngubengi jagat raya, Amadar sastro jendro ing pangruating diyu, sang hurit suksmo ageng iring sumurup, pedhut hale menganing tengeng alas gondo mayit ya alas wengker, ananing simo kang bisa titi jalma kadya manungsa kang aran Gembong Amijoyo. Duk samaladuk ora tedas bapak paluning pandhe lumunturing brenta, jalma mara jalma mati, limpat sakumu maruta geni. Hei Singo Sari Budoyo!
Sliramu teko atoh-atoh saka kraton Jenggala tumekaning kutha Blora. Ladalah. Jaka Ladra. Tekaku karo Mbak Yomo gaenah karo adimu Tuk teko papan kene iki sejatine aku ana wigati. Aku arep njaluk tulung marang sliramu. Sliramu kudune eling nalika semono aku diutus Raden Panji Asmara Bangun nglamar Dewi Kartaji ana ing Kediri. Ing tengahing alas wengker aku dicegat karo kewan galak kang bisa titi jalma kadya manungsa kang aran Gembong Amijaya. Sakwise Gembong Amijaya mbok kalahake, banjur aku budal mamar ana Kediri. Sawise aku atur panglamar banjur aku ya cerita kedadian ana ing alas wengker. Sakutara kuwi uga ana utusan saka Banterangin kang sesulih Patih Pujangwana ya nggawa panglamar antaraning Jenggala karo Banterangin ana utusan kang padha-padha nglamar Dewi Kartaji. Mula Dewi Kartaji gawe sayembara. Dewi Kartaji gelem dipundhut garwa Panji Asmara Bangun utawa Klana Silandana. Ananging Dewi Kartaji duwe bebana. Ya kuwi kewan galak kang bisa titi jalma kadya manungsa, kang bisa njoget yen ditabuhi gamelan. Mula Jaka Ladra, ayo derekno aku budal ana ing alas wengker nggawa Gembong Amijaya menyang Kediri. Kaya ngono, ayo Kakang Nayantaka tak derekake.
Adipati Pujangwaru. Wonten dawuh Kakang Mas Patih Pujangwanom. Yo, sawetara cukup nggone awak dhewe olah gegladen. Ayo enggal-enggal nggawa prajurit kang padha nitih kuda turangga budal menyang alas wengker. Saperlu njaluk Gembong Amijaya kang wis ana ing tangane Jaka Lodra. Ah nggih, monggo kula dherekaken Gusti Patih.
Gondo mayit ke alas wengker. Saperlu ngrebut Gembong Amijaya. Gembong Amijaya. Ayo napa? Kowe kok teko ana ngalas Lodaya maneh. Ana apa Jaka Lodra? Nek kala semono kowe tak kalahake, saiki ayo derekno aku menyang Kediri saperlu nglamar Dewi Sekataji. Ayo ngono ayo budal-budal, ayo budal. Mandek sira mandek. Aha. Sapa iki pawongane yen ora samar paningalku? Patih Pujangwana. Oh iya, aku Patih Pujangwana saka Banterangin. Jaka Lodra, Gembong Amijaya minangka dadi bebanane Dewi Sekataji entuk irantuk tak jaluk dina iki. Yo, kanthi utahe ngludira kecahing dada yen kowe bisa ngrebut Gembong Amijaya, maju leganing atimu pecah cacamu.
Para hadirin, demikianlah persembahan dari Sanggar Seni Barong Singosari Budoyo dari Kelurahan Ngawen,